250. Mau sing mbok foto kae iki to? Yo, dua, ukuran 2 meter. Ukuran 2 meter. Siap terbang. Iki merake piro? 10, 9, Mas. 9. Iki samake apa? Biasa. Kertas iki. Tapi lakbanan. Oke lho, assalamualaikum. Wah, iki ketutne bos pengusaha layangan ya. Bareng ngetok pring kok nggon aku iki. Iki acarane arep delok layangan. Neng omahe bose. Iki lho maling pring iki, maling pring. Ben kondang. Mburu layangan. Wis layangan iki. Iki ra iso gawe ndelok contone. Nek ora mumbul piye kae kadung tak tuntut. Oh sing mlengkung pucuke ngono ya. Hei, lho. Hei, lebu YouTube. Iki wis anu tak tuku aku. Tuku sitok. Wis buat jajan iki. Wes. Loro, iki kan ngene kan karepku kan iki kan. Oh, iki to. Iki rada blengkung iki kan ndandel. Bocor anu lagi rada ning dhuwur ngene ngono. Ketene rada melengkung ngene. Oke. Oke, atik-atik iki usahane melengkung mundur. Cagakane ora ngadeg. Kak, nelayan kuwi. Nggone ke cagakane tak gapet. Oh kudu mluwang kok ngene iki nah. Ora. Mau Pak Asmuni. Iki mrene digapet berarti. Iya, engko diklap. Iki contone. Oh, iki lho. Bebu nang panggah iki. Iki nek pengen pesen layangan bose iki lho. Bose Mas Koirul karo Mas Sugeng Olala. Contone ngene iki. Nggih. Wah, Koirul Mustaqim. Duwe iki. Duwe iki yo cahe ganteng iki. Urung payu yo ane. Ora didol iki. Wonge ta omong. Wonge. Ora cilik iki. Seneng payu, Guys. Kaes payu kae anake loro kae. Niki. Sing pesen iso WA. WA ne piro? Wes anu yang dulu neng Facebook kue. Facebook e sapa? Khairul Mustaqim karo Sugeng Olala. Bisa. Wes kondang wae. Sedina pesenane kirim pesenan 10 layangan sedina iki. Iki ra munyuk enggak bagi apik men. Pegon Tulung Agung. Pegon Tulung Agung. Soder. Soder Mas. Soder. Apik ya anak soder. Ora solasi. Solasi. Motif biasa solasinan. Isolasi. Iki wis mumbul iki. Wes. Iki modelnya nek pernah nggon aku mang ngene. Iya. Iki mumbul ya. Mumbul, mumbul bolak-balik. Berarti kaya mumbul ya. Piye? Merakane iki. Iki merakane ya nen contone tokne kabeh. Halo. 250 harganya. Wah. Iki 250. Mau sing mbok foto kae iki to? Yo, dua, ukuran 2 meter. Ukuran 2 meter. Siap terbang. Iki merake piro? 10, 9 Mas. 9. Iki samake apa? Biasa. Sama kertas iki. Tapi lakbanan. Lakbanan layangan lomba. Oh, iki lomba menang apa ora? Lomba iki. Pokone iki. Apa ditokne? Tokne ya, Bro. Bakul. Iki layangan lomba. Iki wis mumbul, Bro. Wis. Wis ora tanda tangan to? Bong. Lha kuwi. Wes, undang kabeh iki. Pedot ra apa-apa, penting wis tau mlebu kamar. Kamar kok. Iya, sing di YouTube iki lho, iki bulung-bulane penak sing di YouTube iki. Malah sing di YouTube iki, Mas. Iki senengane ngene iki modele penak. Aku wis penting penting mumbul ning lampune, ngono. Perawangane bagor nek seneng. Iki contone serawangan iki. Sing muni ne anu wur. Wur e payu. Payu. Rene jajaran, Kang. Iki wur apa ora? Besar. Besar.
Nak wur piye carane? Ya setelane fotone. Kakak ngetakene tutoriale kok tangene nggo name. Yo siap. Wis ngeplok. Heeh, siap. Tutorial. Kem. Sampe nek. Ora mbok landesnya. Wah, kira merakane iki lho. Wis dipesen wong urung iki. Mitsubishi apa kowe iki? Toyota. Ya ben bengi gawe lho, Mbak. Juragan. Orderane. Penting dadi duet. Musume balan ya balan, musume manuk-manuk. Ora mu ya? Kan lan dandel. Ora urung. Dandel ben dandel. Urung dandel ora mentan iki arek. Kok gagal. Ora mu ni iki piye? Gagal kok iki. Piye ta model iki? Sing lemesnya sing engke ngene iki sing rada cilik kowe. Dipucuke jurik. Iki nggo namu kurang ana kurang ana. Masa iki kurang? Kurang, antep enteng kembang. Wayah mung kok sak maksimal sak ngene lho, mesti iki. Wah, edian. Iki gak ngene, Mas. 2 meter lampune. Iki ngapa nang mbok gawa sitok. Iya. Iya, Gem. Iki iki ya hitung-hitung anu upaya lah promosi ngono lho. Ya ngono ya. Nak ra oleh ora tak oleh tuku pring lho nggon aku. Setengah ngancam iki. Ini gue wedi men ya ragangane. Iki senengane bos YouTube ngene iki lho. Cilik. Iki pesenan wong ya. Iya. Iki siap dul 100 ukuran sama meter iki. Nak ragangan. Kan palingnya 35 lah. 35. Mbak dengan tok iki ukuran 1 meter regon litar. Melitar tolong agung padha ora. Padha litaran. Endi sodermu? Sodar ora kale, obat nyamuk lah. Obat nyamuk to? Namamu sodar. Nah, sodar sing nyodar apa? Urung. Aku mah kayak obat nyamuk terus tak laban. Kan jentar. Oh iya. Iya tak. Di. Iya kan iki kan ketot iki. Berarti kan oke mumbule. Tenan rodok melengkung, Cek. Aku gawe podo nang karena saya orang kan saya golek karena golek karaktere layang. Kayak pepete diganti ngene ya kenek kae. Wis kadung ora apa-apa jajas ya. Di pomora pomora mumbul. Pomora mumbul. Kan iki kudu pinet sawane kudu gawe gedhi sih. Duh, wedi sane. Wong kabotan ae. Kabotan kok dari pada umur ben ada. Menene awak layang ora sabar. Oke, oke. Wah, ini amene gedhe nih. Sing guys, saya sing 3 meter setengah kae men. Tawane. Iki payu, Bro. Wis. Piro iki? 200. 200. Kira meter, 2 meter. Eneng meh 2 meter kira. Pesenane. Ya. Wong ndi iki? Wong ndi tau. Sing akeh wong ndi wong ngawi? Iki sisa badan. Nah, kene layangan merakan iki layangan khas kene ya. Betul. Endi? Bonsari. Asine anu kono, Bro. Asine manolan. Kene manolan mitonan ya. Kelas-kelas. Koyo ana dalan gedhi mau ngono iki. Endi? Lah, sing ketemu radangan kono. Sing apa yang pepeng? Ukuran 2 meter kono.
60-an oh iki to iki dipesen ragangan regane sewidak 60.000 iki mayangane manolan iki nanggalan mangotan sewidak ewu ukuran 2 meter mangotannya sewidak padha sewidak ewu ini seluruh ngono ya sing arep pesen dan dihubungi Khairul Mustaqim Facebooke karo Sugeng Olala. Matur suwun, assalamualaikum.